Lagunya cukup sekian karena sudah jam 1 ketopraknya ajeng ditutupno malih. Sudah sayangku, tahun depan ana kesempatan nanggap malih nggih sayang, terima kasih sudah bergabung. Mergo iki ketoprak nggih cang barik-barik. Iki ketoprak enten lakone nggih cang gandeng. Wis sok nanggapne nek kurangan, sok suron nanggapne ya ora apa-apa, wis diurunan dhewe-dhewe lah. Monggo monggo Ndara. Waduh, jenengan niku lho. Nduk, pijeti ya, Nduk. Iku lho Mbak Mia. Ndara Putri pijeti, Nduk. Sing ning ngarep polang malah nemen malah. Lah niku ndak urutna ndak? Iku lho urutna ndak? Iya. Urut nggih Ndara? Dawuh. Riyong pasar. Dawuh Ndara. Aku matur banget lawan sampean lan anak-anakku kabeh. Mergo anggone gawe lanang suka bisa lejarke penggalih dunya. Sedaya menika namung kagem panjenengan Ndara. Mbok bilih sak menika panjenengan sampun lejar penggalihipun, kula sak kanca nderek seneng Ndara. Aja lali kok busanaku ngono ya ditono ya. Kaya jarisan banyu teko ya. Dawuh Ndara. Yen pancen wis rampung pakaryane. Kono-kono kurang iki kewajiban sing durung rampung. Menasih jenenge latar ya. Pareng Ndara. Kang Mas. Kang Mas, praipun kok benten kalian padatan? Semune benten lho Kang Mas lawan adat sabenipun. Ya gene ora beda. Amarga panjangkaku kepengin mboyongi bondo donya kang nalika semana saka Majapahit dipapanke ana ing Gunung Lawu iso cabang. Kang Mas, nun sewu, menika rak mboten hak waris panjenengan. Dados limrah Kang Mas, yen to menika mboten saged mboyongi, kok mboten hak waris panjenengan lho Kang Mas Pringgo Jegdo. Najan ora hak warisku, ning aku kepengin duweni bondo lan donya. Kang Mas, mawi to perkawis bondo lan donya. Mangke pun upadi sareng-sareng kula dalah panjenengan. Wong kula kados ngaten sampun mubrah-mubrah ala hormati lho Kang Mas Pringgo Jegdo. Kowe iki wong wedok kok goblok. Lah kok goblok? Urip enak lan kepenak ki nek ketungkulan bondo lan donya. Nek bondo donyane akeh, arep tumindak apa wae kuwi enak diajeni wong. Nek kula mboten rumas kekirangan. Sampun barang, sampun kacekapan lho Kang Mas. Iki Majapahit gugur. Bondo donya akeh entek amarga Majapahit gugur pun Kang Mas wis ora nampa bayaran. Ajeng senengan ngejeki praja Majapahit. Adipati Girindrawardana. Bondo donya saka Majapahit dipapanke ning Gunung Lawu. Monto Kang Mas perkawis niku mboten sampun galih. Mawi kok perkawis saben dinanipun mangke kebedahan pun sandangan kula dipun sate mboten napa-napa. Sandangan tak terus arep adol apa? Hah? Anggen golek pedamelan sanesipun to. Arep nyambut gawe apa? Cara-cara Caranipun mergo ana pepalangku sing jenenge Piran Bintara. kersanipun Kowe temeka ana ing Bintara
Sakwise kowe temeka ning Buntara rayu. Rayu. Gelem po Buntara dadi bojomu. Pilot ning ampun ngantos pilot Ya kan. iya to. Mawi kepilot. Aja goblok bojoku. Kang Mas, nun sewu. Piyan dawuh menapa kemawon kula sagu. Ning mai perkawis milot dumateng Pangeran Buntara, kula mboten mentala. Waduh nuwun sewu Gusti. Ya. Menawi wonten garwa, kok boten manut kalian Kang Kakung. Kina napa tesih diginakaken? Wah, ngono ya. Pados wanita sanes mawon. Wong wedok kok ora Lah, gelem nggih. manut karo wong lanang. Wong wedok dura. Saya-saya menawi panjenengan sampun kelampahan sampun gadahi bondo donya Majapahit. Badhe pados wanita pinten mawon nak Sedina Lah, wis nggih. lakon ya. kina niki napa boten manut? Pripun? Badhe ngupati wanita. Iya. Lah lajeng kula pripun Kang Mas? Ya kowe nganggur. Manut Dorayu. Mawi mboten yen ta ora? Buket golekne liya lho. Dari kowe. Nek Pun. wong wedok tresna lahir batin karo wong lanang, dikongkon apa wae wong lanang kudu manut. Manut. Hah? Piye? Lho, nek kowe ra gelem cilaka lho. Urip sengsara ora bakal Malah napa wonten wanita sing tresna. Wong wadon kathah ingkang ngentosi Gusti Ndara. Tumenggung Pringgodekta. Pringgo Dekta. Apa iya? Cobi panjenengan persani lho, gagah pideksa, cakrak wibawa. Wanita pundi kang boten edan kalih Gusti Tumenggung Pringgodekta Kali Ndara. kowe nek ra gelem tak tinggal minggat. Ah, pinjal mawon. Mas. Mawi mboten saged. Tak tinggal minggat. Kang Mas. Golek wong wedok liyane. no. Ampun, upati sinten? Ya golek sak ketemune. no. Ngampun ngaten lho Kang Mas. Nggih. Pun timbang kula kok mangke pinjen tanding-tandingke kali wanita sanes. Ya. Kula pinjen tilar. Pun mawi ngaten kula saged. Sagu. Nek kowe sagu, saiki kowe temeka ning rompoke Buntara. Nggih. Ning titeni. Napa? Aja nganti kepilut tenan. Mawi kepilot. Aja. Oh nggih kula tresna kalih panjenengan. Mergo piyayi Kakung pun mboten wonten tunggale kejawi panjenengan. Kaya ngono. Nek kok bagus Bagus to kandhane kok. Ngono, teka ning rompoke Buntara. Ono. Aku mengko cuma padang burimu. Bareng nggih Kang Mas. Bareng nggih Kang Mas. Bakal rasem lajeng panjenengan. Kowe kok sing mburi ku ya. Yes, lakon. Buntara minggat saka kene aku sing kuasani bondo lan donya. Yen kelakon bojoku milut karo Buntara, sedelok menah mesti bakal cilaka. Cilaka kowe Buntara.
dinten kalih dinten. Minggahipun setunggal wulan. Ngantos njejak tetep kula rampus. Kamas Prabu Bojo. Sajak magdo kita tekamu ning pengarpan iki. Ana wigati ngono kok. Leres napa ingkang panjenengan ngendika. Jalaran kula badhe takon. Menapa slaminipun panjenengan mapan wonten ereng-erengipun Gunung Lawu. Kenapa ya ora kerasan Pak Siti? Jalaran iki minangka kewajiban. Aku mudi dawuh ngersane Yayi Natapraja ing Bintoro. Supaya mboyongi Kang Mas Prabu Wijaya arsa kondur ing Bintoro, Pak Siti. Katuran priksa Ibu. Iya, Pak Siti. Sambet kalian panjenengan mapan wonten ereng-erengipun Redila. Jalaran wonten ereng-erengipun mriki niku kathah sesekaran ingkang endah dipun sarang. Akeh sesekaran sing endah disawuh. Nggih, Werdine kepiye, Pak Siti? werdinipun Nun sewu. Iya, iya. Matur Pak Siti. Boten ateges kula menika nglincipi barang kang papak duduk barang kang sampun kepedhem basa. Namung kula ngepengenaken dilujengaken dhateng panjenengan. Pancen asih kinasih. Kowe tansah kutpuri marang laku. Aku percaya marang kowe, Pak Siti. Jalaran kula ngertos piyambak. Sesekaran kala wau ing mangkenipun ingkang badhe beta wisa dhateng panjenengan ngalap dhateng yuswa panjenengan. Sesekaran iki mbebayani marang urip. Leres, Kapara bisa dadi daru beksimu ing urip. leres. Tiyang kala wau tembungipun manis manuhara. Ing tembe wingkingipun badhe beta wisa ingkang agung pramila pangeran. Kula yektos yen kula ngerti kiambak menawi ing mangkinipun wonten ereng-erengipun gunung Lawu mriki badhe wonten sesekaran namung kemawon. Panjenengan kedah saged menggalih piyambak kepareng kula nyuwun pamit. Pak Siti. Pak Siti. Sisi. Tembunge ngemu surasa. Sesekaran kang endah disawuh. Daru beksi. Ojo nganti aku kaping lawan tembung kang manis amepane. Apa werdine Pak Sisi kang? Pangapunten nggih Kanjeng. Kula mboten jarak mawi kula nabrak panjenengan lho Iki Kanjeng. panjenengan. Inci. Monggo-monggo. Monggo kula aturi lenggah. Kanjeng Pangeran. Nyun pangapunten nggih. Kula wau kula mboten
Majapahit dugi pidaleman malah duka dumateng kula. Duka ya sinebi dumateng kula Kanjeng Pangeran. Pedal sakmenika kula dipun pegat. Dipun pegat. Inji mboten dipunaken Kanjeng. Kang Darwati. Kula ngertosipun Kakang Pringgodo. Menika Senopati Agung ing negari Majapahit. Inji. Kok ngantos rengkoh kaporo kapisahaken katresnan panjenengan. Mbok menawi panjenengan kirang pinter nggene kula lados dumateng Kakang Pringgodo. Boten kok Kanjeng, boten kirang-kirang yen kula lagi dumateng garwa kula tansah setiti lan ati-ati. Ning kula nyuwun pengayuman panjenengan nggih Kanjeng Pangeran. Kanggo Darwati boten sak sumelang. Menawi Kakang Pringgodo pakartenipun sampun candala ing budi, kaporo dak bisa dumateng panjenengan. Ing manginipun kula badhe pinanggilan Kakang Pringgodo badhe kula imutaken. Kanjeng. Ngendikanipun nyuwun pengayuman. Ampun to Kanjeng. Kula imutaken Kakang Pringgodo. Ampun pinanggi dumateng garwa kula ning cethanipun pengayuman menika kula penyempet bojo Kanjeng. Kula pun ndut bojo. Malah jumbul. Wong niki gremes-gremes lho Kanjeng Pangeran. Kakang Pringgodo pakartenipun kados ngaten. Inji. Nanging panjenengan nyebaken raos tresna dhateng kula. Lair kanisipun batos Kanjeng kula nyuwun pengayuman panjenengan. Kula tresna kali panjenengan Kanjeng Kanggo Pangeran. Darwati, Inji. menawi panjenengan nyuwun ngayomi sawetahipun kula ngayom. Nanging menawi Kanggo Darwati tresna dhateng kula dereng saged nampi, Kang. Dereng saged nampi. Kula dereng saged. Kirangipun menapa lho Kanjeng? Ampun disawang setengah tuane. Tanjakane tesih neses. Kula pitados. Nek mboten percaya penyan jajal pripun? Lah kok kados sepeda motor mawon kok. Mboten napa-napa kula lila lho Kanjeng dipun jajal. Kanggo Darwati, Injih. sinten to piyai kakung sing ngertos panjenengan boten badhe kapiluyu. Injih Kanjeng. Nanging menggaipun kula menika benten. Kok ben? Tresna menika ati palitanipun. Kados pundi anggen kula nglampahi lah kula mboten tresna. Kanjeng Pangeran, yen iki lho piyai kakung kok goblok kok bodho. Lah kok malah kula sing bodho. Lah wong ditawani inu ora bayar gratis kok emoh. Dasar gremes-gremes jawane atis. Dah hepo ya nek kelakon. Aku dipulajengaken, Kang. Emut Kang. Purun napa mboten? Kula mboten saged. Napa kula nyuwun perkosa? Lah kok padhe mrawasa? Lah, Limrahipun ingkang mrawasa menika rak piyai kakung. Lah napa wonten pawesten kok mrawasa ngaten? Sakniki wong wadon seneng karo piyai kakung. Nek ora mentolo mrawasa ora kumanan. Dadi ngaten lho, Pak. Lho nggih to. Dan kula mboten saged mrawasa. Pun jenengan tak peksa. Napa nyang kami ciki? Sing iki jangan. Ciki agung.
Kula nggih Kanjeng Pangeran. Boten. Pun ngeten mawon. Mboten usah suwe-suwe. Kula nuwun monggo ngono. Kersa mboten. Boten. Pun to. Kula boten saged nglampahi jalaran kula boten tresno. Mboten kersa. Boten. Saestu. Saestu. Kanjeng Pangeran. Rene sampean wis mirang-mirangke kelawan kula. Kula iso gawe luwih pirang panjenengan. Badhe tuwi ndak menapa. Perkosa, Sampai penjenengan itu perkosa. Jariku tak buka mesti merangsang. sampai penjenengan kan. Ya kersane, penyen ben merangsang ben kersa. Tak buka paling sing rote iki karo ngatuk. Terus penjenengan Gelem boten? Gelem boten? Gelem boten ya? Ya kok. Duh, Gelem ora? kan kok. Aduh Kang Mas. Diajeng. Kang Mas Ciloko. Ana apa Kang diajeng? Mas minggu tiga Ciloko, Kang Mas Ciloko. Ciloko napa diajeng? Kanjeng Pangeran Kuntoro. Bintara tumindak apa? Tresno kalian kula. Heeh. Jarek kula dipun odol-odol. Ya. Kula ajeng diuhu. Kowe arep diuhu-uhu. Nggih. Arep diperkosa. Nggih. Kok ngono sampean? Tenang aku ngajeni. Sopo to Buntara? Kadang Sinun Prabu Brawijaya. Ning saka tumindak lan pakartining Buntara. Ora ana gunane. Ora ana gunane nek aku ngajeni kelawan kowe. Pun kula emutke lho Kanjeng Pangeran. Ya. Yen iki lho, pun tak aturi emut kula niki garwane Kang Mas Ringgo Tinggo lho. Ya. Oh, piye niku ngalem bono dumateng kula sajakane piye niki lho, ora serok, ora sotil, ora melok, ora kindel, nganggo ijak ayo. Ya Allah. Wes Wis mbok elekno. sampun. Ora percaya. Nggih, Kang Tetep Mas. peksa. Nggih. Iku kesangeten niku. Kelakuane sampean kok karo kewan wae kok apik kewan. Leres Kang Mas. Kok mentala-mentalane Salah. iki sapa? Lah. Iki bojoku Ah. sah resmi Ah. tak ragati tak openi. Wong wadon pinongo daringan. Ha iya, jaringanku mbok obok-obok. Ah. Kakang Pringgo Tiga nggih. Kakang Putu Pringgo. Oh, Kakang. Gagal. Ajeng ngerayu menika. Wis samesem kan Mas? Krayi ben kesane radika. Aturipun kanggo Dariwati. Estunipun ingkang tresna menika mboten kula. Kapur kanggo Dariwati ingkang nembung tresna dhateng. Lho. Kang Mas, pitados dumateng sinten panjenengan? Mergo muni wong wadon sing jujur lempeng galeng. Lho kok ajeng tresna karo panjenengan? Garwa aku baguse kaya ngene. Saka rumangsaku, aku arep percaya karo kowe. Endi dalane aku percaya? Bukti lan kasunyatan wis cetha ngeglo. Ning papan kene mau, Nggih. jare bojoku mbok Yo odol. lho Kang. Kula ngertos piyambak Gusti Tumenggung. Jare bojoku mbok odol-odol. Kanjeng Pangeran menika ngakai Rahayu. Kula terus dibreki. Ya. Mboten iso ambekan Kang Mas. Rahayune wonten kula. Nomor ngomong ora ana kuwi ya. Waduh. Bojoku iki wong wedok sing ora tau goro. Hmm. Ora tau ngapusi. Jujur. Jujur lempeng Lempeng galem, galem wong wedok sing apik sak donya iki. Ya. Menawi Kakang Pringgo Tinggo pitados lan ingkang garwa monggo. Nanging kedadosan ingkang sayekti kados ngaten. Kula jelas percaya garwane ya. Kok rumah saya kaya kebagusan rupamu. Bojo kok meksa karo. Lah, apa? Bojoku ngladeni Biar aku. aku dhewe baguse ulang-ulangan. Hah. Mula perkara iki aku ora trimo. Kowe wis gawe larane atiku, wis mari ngobok-ngobok jaringanku, kowe kudu mati saka tanganku. Kakang Pringgo Tinggo. Kula pun matur waluku wonten ngersa panjenengan. Nanging atur kula mboten panjenengan paling. Menawi panjenengan pojokaken dhateng kula, kula gadah hak sabila lan citra. Kaya ngono. Berani anu saya. Wong salah sing duwe sabelo. Isih duwe sabelo. Sabelo. Kang Mas. 300 Kang Mas.
Astunipun jeung Pangeran Buntara menika badhe tresna kalih bojo kula. Bojo kula mboten ngranggapi dipun pejahi kalih Mbah Buntara. Sabar Gusti. Kesuk runtung sekali jono. Ratu menang murka datang wasik sira. Ora sanek ora kadang, ora garu ora pikir. Sapa lumut nampa pidana. Menawi kula dipunaken lemah, kula saged nampi kula. Ora mung pidana. Ora lo bisa cengkang aku kowe. Gunung Mahendra kula minggat to. Aku melu dina sungko. Matur sembah anu. Mati puji. Nggih sinten. Ingsun uga tegel marang kadang tak sebrake. Sing Gunung Lawu. Matur sembah anu sinten. Kula rukun asus auto. Nderek